lisanu jami'ir rusul aywa minal jaizi lan iku setengah sangking perkara kang jaiz al-aqliyi kang bangsa akal bihaji ta'ala indal hai Allah ta'ala irsaluhu utawi oleh ngutus Allah ngutus li jami'ir rusuli maring sakabehane pira-pira utusan min adama awet zamane Nabi Adam awet Nabi Adam ila sayyidina tumeka bendara kita rupane Muhammadin dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bituhulil mabda'i kelawan mlebune mabda kawitan wal goyati lan goyah pungkasan alaihi iku muga tetep ing atase rasul as-shalatu wa rahmat ta'zim wassalamu lan keselamatan khilafan nulayani ingsun kelawan nulayani temenan liman maring wong aujaba kang wajibna sapa man bu ing irsal waliman lan maring wong ahala kang ngarani muhal sapa man bu ing irsal. Jadi termasuk sifat jaiz yaitu jaiz secara akal bagi Allah Ta'ala yaitu kok ngutus ning utusan. Allah mengutus seorang Rasul mulai Nabi Adam sampai kanjeng Nabi. Bidukulil mabda biasanya. Mabda ini kira apa Nabi Adam. Ya, goya yaitu Rasul kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iki jenenge goya. Mabda bidukulil mabda. Ya. Itu Nabi Adam mabda goya maksudnya kanjeng Nabi. Kalau aula mongko utawi sing utama luwih utama iku akli. Ngarepake sapa ingsun man ing wong aujaba kang wajibna sapa man ing irsal al mu'tazilatu fal ulam ya Allah. Fal ulam mongko utawi sing pertama iku al mu'tazilatu salatu. Fal ulam mongko utawi sing kawitan iku al mu'tazilatu mu'tazilah. Wal falasifatu lan pira-pira golongan filsafat filosof. Bapak ditapakot mongko teman-teman sepakat sopo atau ifatani pantang loro alal wujubi ing atase wajib irsal wazadat lan nambahi sopo al falasifatu pira-pira kelompok ahli filsafat al ijabah ing netepake al ijabah ing netepno irsal. Sing pertama yaiku sopo sing ngarani wajib irsal iku Mu'tazilah lan filsafat ya. Mereka sepakat bahwasanya wajib bagi Allah ngutus utusan. Wa mabna kalamil mu'tazilati utawi panggonan jenengake dawe ucapane Mu'tazilah. Jadi lewat mana? Kenapa Mu'tazilah kok sampai mengatakan bahwa Allah itu wajib mengutus utusan? Karena lewat kaidahnya mereka, yaitu kaidah apa? Bahwasanya Allah itu wajib nggawe bagus lan luwih bagus, aslah lan sholah lan aslah. Iku ala qaidati wujubis sholahi iku tetep ing atase qaidahe wajibe qaidah kang ya iku wajibe apa bagusi wal aslahi gawe bagus wal aslahi lan luwih bagus. Dadi bagi Allah iku nek cara Mu'tazilah kan wajib gawe apik. Fa yaquluna mongko ngucap sapa Mu'tazilah an-nidhamu utawi tatanan. Al muaddi kang nekakno ila sholahi halin nau'i maring baguse tingkae werna al insani kang bangsa manusa alal umumi ing atase umum fil ma'asyi ing dalem pengupa jiwa donya iki wal ma'ati lan panggonan bali akhirat maksude khabare iku layatimu ora sampurna apa ikilah an-nizam illa bibi sati rusuli angin kelawan kautuse pira-pira utusan. Jadi tatanan alam ini yang seharusnya tertata sesuatu tatanan sing nekakno ning ngene apik keadaane manusa secara umum baik di dunia dan akhirat itu tidak akan bisa sempurna kecuali diutusnya para utusan. Kalau tidak ada utusan nanti akan tatanan hidup ini akan morat-marit dan enggak normal. Tatanan hidup ini gak normal. Wa kullu mautawi saben-saben perkara huwa kang utawi ma kadzalika iku kaya mengkono-mengkono al muaddi ila sholahi halin nau'i
Fahuwa mongko iku utawi kulluma wajibun iku wajib Allah taala. Wa qad marra lan teman-teman wis kelewat. Apa hadmu tilkal qaidati? Apa ngrusak mengkono-mengkono ikilah kaidah. Wa ma bena kalamil falasifati utawi panggonan jenengake dawe apa ucapane pira-pira ahli filsafat iku ala qaidati ta'lili iku ing atase kaidah gawe ilat awit tabiati utawa tabiah ya dadi cara dekne iki kaidahe taklil ilat utawa tabiah nek geni ya pasti ngobong nek ana sabab musabab dadi hukum sebab akibat fayaquluna mongko ngucap sapa ikilah falasifah yalzamu tetep min wujudillahi saking wujude Allah taala apa wujudul alami wujude alam bitalili kelawan dalan ilat gawe alasan au bitobi kelawan utawa kelawan tobe watak jadi yaitu wujudi Allah taala tetep wujudi Allah taala iku ya berarti anane alam dadi anane alam iki konsekuensine sangka wujudi Allah taala dadi wa yalzamu lan wajib lan tetep min wujudil alami apa wujudi alam min wujudil alami saking wujudi alam apa wujudu man wujude wong yuslihu kang bagusake sapa man hu ing ikilah alam dadi wujude alam iki ya wujude alam iki pasti dadi wujude sesuatu sing gawe apik alam iki pasti apa kan ngene to pertama kan sangka wujudillahi taala ya tetepe alam iki wujude alam tetepe wujude alam iku sangka wujude Allah taala dengan jalan taklil atau tabe lah wujude orang sing ngapiki ning ngene alam ya maka itu menandakan tetepe wujudnya alam. Wakota malan teman-teman wis dingin apa annahu ta'ala sak temene Allah taala fa'ilun iku zat sing agawe bil ikhtiari kelawan pemilih Allah la bitoriqil ijbari ora kelawan dalan maksa. Jadi Allah yo sak kersane piyambak terserah HP di apa-apa Allah. Ora Allah ana paksaan Allah harus gini Allah harus gini gak ada. Wa dzakara lan utur sapa ba'duhum sebagiane ikilah ulama asyiata ing golongan Syiah badalal falasifati hale dadi gentine falasifah nek mau kan ana falasifah ini sebagian ulama tidak memasukkan falasifah tapi memasukkan Syiah wa dzakara lan utur sapa Syamsuddin As-Samarqandi Imam Syamsuddin As-Samarqandi annal falasifata sak temene golongan filsafat iku yungkiruna iku ngingkari sapa falasifah al-irsala ing ngutus utusan. Karena cara Imam Syamsuddin As-Samarqandi, orang-orang filsafat itu ingkar adanya seorang utusan ini ingkar. Linafihim krana nafeknone meniadakane menafeknone ikilah falasifah kanahu ta'ala ing anane Allah taala mukhtaron iku apa duweni pilihan. Nek cara orang filsafat Allah ini tidak mukhtar. Lakin tetapi nek fil maqasidi iku tetap ing dalam kitab al maqasid wa ghairi lan liyane maqasid wa ruma utawi liyane perkara takodama kang sedingin apa ma wathani utawi sing kaping pindho nahwu utmat utawi sepadane perkara takodama kang sedingin apa ma wathani utawi sing kaping pindho akni ngersakno sapa ingsun man ing wong ahala kang apa ngarani muhal sapa manhu ing irsal gak mungkin Allah ngutus utusan kasamaniyati koyo dene golongan samania wal barohimati lan golongan barohimah zaamu padha nyono padha ngucap sapa samaniyah lan barohimah ana irsal rusuli ing sak temene ngutus pira-pira utusan iku abathun iku ameng-ameng dolanan ameng-ameng iku dolanan basa kunone. Jadi mengutus seorang utusan ini cara kelompok barohimah samaniyah iki hanya ya bercanda saja, gak rawono gawene, sesuatu sing gak ono faedahe, gak ono manfaate. La yaliku ora patut apa irsal bil hakimi kelawan zat kang bijaksana. Yo gak pantes bagi Allah zat sing bijaksana ngutus.
Karena apa? Li anal akla karena sak temene akal yuhni iku semugih apa akal anir rusuli saking piro-piro rusul. Ya karena menurut mereka akal ini sudah cukup tanpa adanya utusan, akal ini sudah cukup. Cukup nek apik cara akal, ya wis itu adalah sebuah tatanan, sebuah norma. Padahal agama itu tidak bisa menggunakan tatanan akal. Kadang apik menurut akal durung tentu apik menurut agama. Ya. Kadang menurut akal iku apik masuk akal tapi belum tentu apik menurut agama. Iki nek cara barohimah ngono. Gak perlu onone utusan mohal malah. Karena akal ini cukup. Fa inna syai'a iki wis keterangane wis. Fa inna syai'a mongko sak temene suwiji-wiji ingkana iku lamun ana apa asyai'u suwiji-wiji. Ingkana lamun ana apa asy' iku hasanan bagus indal akli mungguhe akal ya fa'ala mongko agawe sapa wong hu ing syai' wa ilam takti senajan ora teka bihi kelawan ikilah syai' apa ar-rasulu pira-pira utusan. Ya meskipun gak ana utusan, mesti utusan gak mengatakan iki apik, nek cara akal apik ya wis, gak perlu utusan. Dan begitu juga sebaliknya, nek iki elek cara akal gak perlu ana utusan, mesti utusan sesuai pikirane dekne iki karepe ngono. Wa ing kana lamun ana apa syai' kopihan iku elek indahu mungguhe akal taroka mongko ninggal sapa wong hu ing ikilah syai' wa ilam takti senajan ora teka bihi kelawan ikilah syai' sapa ar-rusulu pira-pira utusan. Jadi wa ilam takti bihi kelawan apa iki mau. Sing awal fi'lu berarti sing kedua tarku ya kena. Wa ilam takti senajan ora teka bihi kelawan tarkihi sapa ar-rusulu. Wa ilam yakun lamun ora ana apa syai' utawa syai' ya gak apa-apa mau. Indahu mungguhe akal hasanan iku bagus wala kopihan lan ora iku elek. Lah nek piye? Nek cara akal kok cara dirasa menurut akal ora apik ora elek. Ya nek pengen ngelakoni, nek pengen ninggal ya ninggal. Iku nek cara kelompok barohimah. Nauzubillah. Fa inih taja mongko lamun butuh sapa wong ilaihi maring syai' fa'ala mongko nglakoni sapa wong hu ing syai' wa illa lamun ora inih taja taroka mongko ninggal sapa wong hu ing syai' wa na'udzu lan nyuwun baureksa kita billahi kalan Allah mintil kala aqaiti sangking mengkono-mengkono akidah qaulu fala wujuba ai idza alimta berarti nuduhno ngene iki fa fasihah idza alimta tegese nalikane weruh sira anna irsala rusuli ing sak temene ngutus pira-pira utusan iku minal jaizi setengah sangking perkara sing jaiz al akli kang bangsa akal fi haqi ta'ala ing dalem hak Allah taala di perkara sing jaiz ya. Jadi Allah ngutus utusan iki perkara sing jaiz mula fa'lam mongko becik weruh sira annahu ing sak temene kelakuan iku la wujuba ora ana jinise perkara sing wajib iku maujud alaihi ing atase Allah taala. Bagi Allah taala tidak ada sesuatu sing wajib bagi Allah. Khilafan nulayani ingsun kelawan nulayani temenan lil mu'tazilati maring golongan mu'tazilah walil falasifati lan maring pira-pira golongan filsafat. Ai walastihalata tegese ora ana muhal iku maujud begitu juga iki nek tambahane sangka beliau syarah apa muhasyi ya begitu juga tidak muhal bagi Allah ngutus utusan tidak wajib ya tidak muhal khilafan halenulayani lisamaniyati wal barohimati paring kelompok samaniyah lan barohimah kama kaya perkara yu'lamu kang dikinawari apa ma mimma bayane perkara takodang makang wis dingin apa ma fattafri'u mongko utahi tafrek iki mau fala wujuba tafrek sangka wa minhu irsal lu jami'ir rusli tafrek sangka iku mencabangkan sebuah masalah fattafri'u fihi ing dalem qaulihi fala wujuba iku kusurun iku kang kurang jane ada tambahan walastihalata mau kan tafrek kan ono fala wujubata jane fala wujuba walastihalata iku nek cara
Imam Bajuri ngono. Wala'allahu menawa-menawa musannaf lam ya'tada iku ora ngitung-ngitung sapa musannaf bil qauli kelawan pendapat bil istihalati kelawan muhale irsali rusul. Bil istihalati kelawan muhale irsali rusul. Bisa juga tidak dikasih tafrek wal istihalata karena sang nazim, sang musannaf ini menganggap bahwa pendapat yang mengatakan istihalah, mengatakan muhale keutus Rasul ini tidak dianggap, tidak diperhitungkan. Wa qalu bal bimahdil fadli ai irsalu rusuli. Tegese utawi ngutus pira-pira utusan. Iku innama huwa angin pestine utawi irsalu rusul. Iku bi ihsanihi kelawan gawe bagusi Allah Ta'ala al-khalisi kang murni. Itu adalah murni apa fadholi Allah Ta'ala murni ya murni fadholi Allah Ta'ala fa idhofatu mahdi mongko utawi idhofai lafat mahdi bi maknal khalisi kang tetap kelawan maknane al khalis lil fadli idhofah maring lafat fadli mahdi di idhofah ning ngene lafat fadli mau bi maknal ihsani kang kelawan maknane ihsan fa idhofatu mahdi iku min idhofatis sifati setengah saking idhofah sifah lil mausufi maring mausuf berarti mahdi berarti maknane diwalik berarti mahdi maknane khalis fadli maknane ihsan berarti agawe bagusi Allah kang murni maknane ngono bal bi mahdil fadli balik kelawan apa oleh agawe bagusi Allah kang murni ya agawe bagusi Allah sing murni itu fasifah lil mausuf ya fa qauluna bi ihsanihi mongko utawi dawuh ingsun dawuh bi ihsanihi fihi iku tetep ing dalam qauluna raddun utawi nolak alal falasifate ngatasé golongan filsafat wong-wong sing filsafat wa qauluna utawi ucapan ingsun ucapan al khalis fihi iku tetep ing dalam qauluna al khalis raddun utawi nolak alal mu'tazilati ing ngatasé mu'tazilah wa bal utawi bal huna ing dalam kene iku lil idrabi krana tuduh makna idrab malik hukum al intiqali kang bangsa pindah intiqal qauluhu lakin bidza imanuna qad wajaba lamma kana semangsane ana apa kelakuan iku qad yutawahamu terkadang dicipta salah mingkaunil irsali saking anane ngutus iku khobare kaun iku minal jaizi setengah saking perkara sing jaiz al aqli kang bangsa akal qad yutawahamu apa annal imana sak temene iman biwukuihi kelawan tumibane irsal laisa iku ora ana apa al iman biwukuihi wajiban iku wajib jawab lamma kana istadroka mongko nusuli gunem sapa musannaf alaihi ing atase kaunul irsal minal jaizi al akli nusuli guneng biqaulihi kelawan dawe nazim lakin bidza imanuna qad wajaba bi alifil itlaqi lafat wajaba mau iku kelawan alif itlaq alif sing kanggo dawakno not swara dadi ning kene kan kuwatir terkadang disalah cipta, disalah pahami bahwa ngutus utusan itu kan jaiz. Berarti khawatir disalah pahami bahwa iman dengan memang terjadinya adanya utusan itu tidak wajib. Diutusi Rasul itu kan adalah sesuatu sing jaiz. Lah khawatir ning kene disalah pahami, oh Allah ngutus utusan iku jaiz. Khawatir ana salah paham, berarti benar adanya diutus adanya Rasul ini berarti iman dengan benar adanya keutusan Rasul itu berarti tidak wajib. Nah, khawatir ada salah timbul salah paham koyok ngono akhirnya nazim memberikan istidrak dengan lakin bidza imanuna qad wajaba. Tapi iman nenggene hal tersebut itu wajib iman kepada irsali meskipun irsali Rasul nenggene Allah ngutus Rasul itu sesuatu sing jaiz tapi wajib kita iman kelawan kautuse Rasul meskipun itu perkara sing jaiz tapi tetap kita wajib iman kalau keutuse Rasul mula ana tiga istidrak lakin
Aku di zaman cilik iku ngaji zaman kelas 6 ibtida, kelas 1 sanawi. Wis ngaji ring ngene Romo Yai Ma'ruf Irsyad ning Menara, Masjidil Aqsa Menara. Cuwilik dhewe aku, dilore wong-wong. Cilik mosok paham ngono. Ya aku anggere meneng wae. Pokoke dalam hati saya pokoknya penting ngaji aku. Kadang nek bar maghrib iko ngaji karo Romo Yai Khairuzzat Tajus Syaraf Allah yarham, semua sudah meninggal semua. Masyayikh guru-guru saya karena saya ini adalah termasuk golongan terakhir sing ngumani masyayikh sepuh ning Kudus. Ya. Masyayikh sepuh saya ngaji semua. Ya Syaroni Ahmadi ngaji semua saya masyayikh sing sepuh sing Kudus kapundhut. Itu saya ngaji terus dulu. Saya entah saya nggak paham pokoknya maknani terus pokoknya saya suatu saat pasti ada berkahnya. Keyakinan saya seperti itu. Sudah kecil itu saya sudah dolor. Dolor. Jadi dolor. Jadi wong nek ditakdir dadi wong alim, dadi wong pinter ku mesti dolor kecilikane, ya. Jadi kecilikane dolor, tanpa diperintah itu wis dolor. Wis dari kecil. Saya dari kecil kelas 6 itu ibtidak itu saya tidur saya jam 2, jam 3 belajar. Orang-orang gede-gede ya wis do turu biasa ngono. Saya subuh pasti bangun jam 5 dulu. Setengah 5 malah setengah 5 terus ngaji kitab sampai setengah 6. Setengah 6 nambah hafalan. Saya pokoknya diwasiati dipesen sama ibu dulu. Sampai turu esok saya ngandel. Pokoknya aku nganut dawuh ibu. Pokoknya ngandel. Gak pernah teman-teman saya tidur semua. Ketoke kok enak. Saya nggak pernah itu. Saya ingat saya setiap pagi itu saya tak buat nambah itu. Buat nambah setoran makhraj, setelah itu setoran makhraj. Setiap sore ngaji itu jam 5 itu baru selesai kan nanti jam 7 itu harus sekolah dan pulangnya itu jam 2. Pulang saya itu jam 2. Nanti tidur sebentar asar jamaah asar nanti ngaji sampai setengah 5. Setengah 5 mandi terus setelah mandi saya terusan tambahan terusan murojaah. Teman-teman ya pada ngobrol semua. Setelah maghrib saya deres lagi teman-teman ya podo cangkruan biasa. Setelah isya ngaji pada Romo Yai. Setelah itu belajar. Saya juga tertantang. Saya saat itu kan ranking terus paralel. Orang ranking sak kelas, ranking semua satu kelas 1, ranking 1 semua. Saat saya di I'dadiyah saya kelas A, B, C, D, E, F, G itu saya ranking 1 terus itu. Saya pertama masuk di Kudus itu digojoloki Syekhuna Yai Masyudi digojoloki ngene ning kene aja ndok padakno ning kampung kono ngono. Saya tertantang. Saya itu menjadi orang itu sangat tertantang terus. Saya diberi tantangan terus pertama langsung kon ngapal mutamimah. Wah, sembarang kalir, ngapal nadom. Saya ranking 1 terus itu. Ranking 1 dan saya juga hafalan Quran saya cepat. Saya saat itu menghafal Quran cuma waktu 1 tahun, enggak ada 1 tahun setengah, 1 tahun 3 bulan saja mungkin. 3 bulan mungkin. Ya dibulatkan umpama dibulatkan 2 tahun, ya enggak apa-apa lah. Umpama dihitung 2 tahun enggak apa-apa. Tapi saya ngitung tuh enggak ada 2 tahun, 1 tahun 3 bulan atau enggak ada 1 tahun setengah lah saya ingat itu. 1 tahun setengah itu. Itu kegiatan saya tuh full. Kegiatan saya full, ngaji full. Tapi nyatanya buktinya saya bisa. Kenapa kamu nggak bisa? Itu kan yang bermasalah kamu. Bukan saya yang membuat peraturan janjane kan ngono. Nah, akhirnya nggak kuat ya wes. Sekarang kan yang kuat-kuat saja kan ngono. Ya buktinya sekarang kan teman-teman saya dari semua alumni yang saya lihat. Saya bukan sombong. Saya ingin memberikan kalian ini biar kalian itu bisa meniru saya. Kenyataannya yang di Kudus yang paling menonjol itu saya. Ya fadhole Allah itu. Karena emang saya dari kecil itu sudah tekun. Tidur itu minimal jam 2, jam 3 itu. Dari kecil itu. Dari saya kecil, nggak ada main-mainnya. Dulu malah belum ada HP saya itu. Belum ada. Ranking, hafalan ya kuat. Hafalan. Pertama saya masuk Kudus nggak niat hafalan. Malah dilarang sama ibu. Nenek cara kowe kan dilarang kan emoh mesti. Wah, dilarang ya wis lah, dilarang. Saya itu nggak mau saya itu. Dilarang ibu nang ojo sinang. Engko nek sakake pikiranmu piye nang. Ya kowe iso tapi kok aku kok melang-melang ngono. Kok melang-melang. Enggak, saya pokoknya tetap saya ngafalin, saya doakan saja, Bu. Karena saya itu pas masuk pertama I'dadiyah dulu pertama persiapan kelas 6 itu kan masuk ning Kudus saya kelas 6. Itu saya lihat teman-teman saya itu kok hafal Quran. Saya dalam hati saya, kenapa saya kalah? Podo-podo mangane sego. Podo-podo mangane sego, kenapa saya kalah? Teman-teman saya itu sudah pada tahfidz.
Ternyata tidak ada teman saya yang bisa ngafalin Quran dalam waktu sesingkat saya, nggak ada. Rata-rata yang dari yang bu anak-anak itu paling cepat 3 tahun baru hafal Quran. Saya melewati rekor itu semua. Saya akan menunjukkan kepada orang-orang, saya buktikan pada orang-orang saat itu ya. Saya buktikan itu. Itu sih pembuktian. Jadi seperti itu. Guru-guru saya itu galak-galak semua di Kudus, baik di Sarang, tapi saya nggak pernah kena pukul kalau di Kudus. Karena saya dulu di Kudus itu, saya itu murid paling disayang sama Syekhuna yo. Karena saya ranking 1 dipanggil terus yo. Kan nggawa nama pondok TBS kan, pondok TBS nalikane ning kene Kudus kan santrinya kan dari pondok mana-mana, dari pondok musik, dari pondok kewanaran, bejen semua kan. Ranking 1 paralel, satu kelas 1 kuape kan A B C D E F G H. Wakeh kan? Wakeh. Ranking paralel nomor 1 dari pondok TBS kan. Mas Romo Yai kan bangga kan, senang gitu. Saya seperti itu dulu. Ya. Jadi hafalan nggak kalah, tapi pelajaran kitab saya nggak kalah juga. Dan saat itu yang paling menonjol memang masalah kitab memang saya, dan alhamdulillah saya sampai sekarang ya saya. Gitu loh, saya satu angkatan, bahkan dalam satu pondok itu yang paling menonjol dalam prestasi ngaji loh ya. Bukan prestasi duniawi yang saya omongkan. Saya ini mencerita seperti ini, saya cerita itu nggak ada apa-apa. Saya ingin mendorong kalian itu supaya kalian selalu semangat dan optimis ngono ya. Ngono. Ini nggak ada. Terus waktunya apa? Kuala apa waktunya kurang? Aslinya itu apa jenenge tetap kalau waktu itu kalau bisa bagi waktu meskipun dalam full padat untuk buat ngafalin Quran, ngafalin apa itu bisa. Itu saat saya ngafalin Quran itu juga ngafalin Alfiyah karena saya hafal Alfiyah itu sudah di Kudus. Bareng saya itu. Ya mau lo tetap bisa fan-fan aja. Fan-fan aja yo. Ya kalau memang wis kecilikane dolor yo gak ono sing ngekon. Iku kan aku gak ono sing ngekon kan buktine. Nek ancen wis patrai wong iku dolor, wong iku bakal dititah cerdas wong alim tenan. Yes, gak ono sing merintah dolor-dolor dhewe. Bahkan malah dilarang. Saya sama ibu itu dilarang. Nang kowe aja belajar mau aja sampai dalu-dalu terus. Baik ning omah aja dalu-dalu. Terus nek deres aja deres-deres terus. Itu ibu itu ngelarang terus sama saya. Tapi saya nekat tetep gak nuruti perintah ibu saya. Nah, itu malah dilarang, ora kok dikon malah. Saya itu malah justru dilarang ya, dilarang untuk keserakapan itu malah dilarang. Kalau memang ya, pokoknya catatan, kalau memang anak itu sudah berbakat dari kecil, nggak ada yang menyuruh. Itu sudah, memang dia itu tekun sekali. Ya, tekun sekali. Justru malah saya itu malah nggak ada yang nyuruh, malah justru dilarang, malah sebaliknya kan. Berat, justru dilarang. Dilarang sama ibu saya, saudara-saudara saya, kok ketekunan ngene. Jadi dilarang sama saudara-saudara saya terlalu tekun gini itu. Justru malah dilarang, nggak ada yang merintah. Makanya saya menerapkan konsep seperti itu ya dengan banyak alasan. Satu yang gini pondok Gus Ba ya seperti itu. Ngajine sadaran dia malah justru Gus Ba nek setoran iku seminggu ping pindho setoran Quran. Ngaji kitabe paling sedina pisan mungkin ya. Mungkin pisan. Ini saya terapkan kan tengah-tengah ada yang full, ada yang enggak kan, terserah kan itu kan seperti itu. Jadi kembali seperti semula ya. Jadi apa sih ini? Kembali pada diri kalian kan ya. Ya sadare dhewe. Tapi nek sadare dhewe, saya yakin enggak akan bisa. Ila yaumil kiamah mati urip mati gak bakal iso. Ngandelo omonganku. Nek kira mlebu daerah bakal iso. Ngandelo buktekno. Kowe tak tantang koyo ngono. Nek iso berubah srewegep buktikan. Apa buktikan. Kalau kamu tidak masuk DH bisa berubah, buktikan. Omonganku omongno ring bocah-bocah, ya. Kalau kamu tidak masuk DH kok bisa berubah dadi srewegep tenan, buktikan. Kalau bisa buktikan. Saya pengen lihat. Saya pengen lihat. Ayo toh, saya pengen lihat. Makanya itu. Ya saya itu pengen. Jadi nek sing sregep ora dene dia gak apa-apa karena memang wis sregep gak masalah. Bebas gak masalah. Kalau memang jiwanya sudah sregep. Kalau enggak sregep. Kalau gak masuk dia enggak akan bisa. Ya coba buktikan. Ya, saya pengen tahu. Makanya kamu saya tantang, coba buktikan. Sama sregep, ngajine sregep. Wah ra ngantukan tahajud, masyaallah. Ya ngono. Sing eman-eman saiki nek ditinggal tahajud ya, eman-eman masyaallah. Wah iki nek ra ono kene ra tahajud, sing paling eman-eman asline ning gene sing sak liyane komplek DH itu
Kalau sing sregep-sregep misalnya gak tahajud itu sing iman-iman, kurangnya ning iku tok, iman-iman sekali. Jadi kalau di tempat saya ning DH itu kan ya jadi tahajudnya kan harus itu kan harus. Sing iman-iman ya mungkin sama lah bisa tekun, tapi mungkin kalau tahajudnya enggak itu kan yang iman-iman. Tapi kalau sama-sama misalnya enggak di DH, misalnya di komplek lain, di kamar lain, ngajinya sregep, tahajudnya sregep, ya enggak masalah, sama saja. Jadi asalnya kalau anak yang tekun itu enggak masuk di kamar dia enggak masalah ya, enggak masalah. Turun ning kono ya enggak apa-apa ya, enggak masalah. Wong wis waras ora usah diobatno ya, hasilnya ora waras ora usah diobatno. Dene waras kenapa nek lara kan harus diperiksa terus kan, tiap hari kan diperiksa. Kok ning rumah sakit kan setiap saat kan diperiksa. Kadang suntik. Nyuntik apa? Toya sakti ya, iya iki. Nyuntik go toya sakti ya ngono. Dinyuntik go toya sakti. Jadi ngono Jong, itu cerita biar kamu itu terinspirasi. Jadi cerita itu memang saya itu sering kali diceritai sama masyayikh kesuksesan masyayikh bisa seperti ini karena rata-rata dulu masyayikh itu memberikan inspirasi seperti itu. Makanya saya itu sering cerita tentang saya dulu. Karena dulu guru-guru saya seperti ini. Sering memberikan cerita dulu pas saya mondok gini cerita. Cerita. Ngono Jong ya. Ya mbok nek menawa engko bar liburan sadar aku tak ning DH wae. Tapi justru malah rasa-rasa wong bar ning omah bebas apa ning DH wis mohale ya Jong ya. Ya mbuh tapi ora ero. Tapi nek menawa wis sampe niat ning DH wis ning DH wae. Wis bar liburan ning DH wae. Ya iso wae, tapi nek bar liburan ya mbong, biasane bar liburan kan rasa-rasa. Setane akeh kan. Nek omah kadang ra jamaah, wiridan bablas ya mbah. Nek DH ra oleh metu lho, Jong. Iki ora oleh metu. Telatanane ra oleh metu, kudu kuat. Kuat dikeperuki, iya. Kuat dijuweweri misale, iya. Jamu kan kadang ya ora kadang rak suntik lho, Jong ya. Kadang ya ora suntik. Jamu kan ya akeh lho, Jong. Obat, terus kadang diterapi. Ya kan jenenge pengobatan kan ono pengobatan tradisional juga ya. Kan ini semua cara sudah saya lakukan kalau ning DH. Itu pengobatannya bukan suntik aja, bukan minum obat saja. Entah nanti suruh apa. Itu kan obat tradisional akeh. Ya, tapi sing inti kan iki suntik kan. Paling inti kan dokter apa suntik ya, Jong ya. Iya lah. Ayo dokter iku paling inti apa? Mesti suntik. Ngono to ya. Wal mutabadiru. Ngono Jong. Utawi perkara kang rikat, perkara sing cepet, rikat iki cepet Jong. Cepet oleh difaham. Mingkala mil musannifi sanging kalam musannif iku annas mal isyarati sak temene isim isyarah aidun iku balik ila alal irsali bali ing atase lafat al irsal. Iku lho, lakin bidza kelawan iki irsal ngono. Tapi lakin ja'alah tapi ning dadekno sapa hu ing ikilah isim isyarah sapa asyarihu syarah wong sing nyarai aidan ingkang bali alal mazkuri ing atase lafat sing ditutur perkara sing ditutur bayane mazkur minal irsali wal mursalin minal irsali bayane saking ngutus wal mursalin lan wong sing diutus kabeh fa in kulta mongko lamun apa ngucap sira yalzamu tetep minatasdiki saking benerake biwuku irsali rusuli kelawan tumibane ngutus pira-pira utusan apa atasdiku apa benerake bihim kelawan rusul fala hajat mongko ora ana hajat iku maujud ila dzalika mangeling mengkono-mengkono jaklu gak perlu jaklu kultu ngucap ingsun fihi iku tetep ing dalem zalik ziyadatul bayani utawi tambahi kilah penjelasan jadi konsekuensinya terjadinya apa Allah ngutus seorang utusan konsekuensinya kan harus membenarkan itu asline nggak butuh adanya syarah itu mengembalikan dhamir nih gini irsal wal mursalin cukup irsal tok ngono lho gak perlu ana wal mursalin bereng ngono irsal wa mursalin otomatis karena konsekuensinya wis apa jenenge wis harus iman ngono lho. Cuma ning gene ilmu kalam ini harus perinci temenan. Mandukno rene, Jong. Apa?
Iki. Harus memang perinci temenan. Makanya nih gini ziyadatul bayan. Kama huwa kaya utawi kila ziyadatul bayan iku al matlubu. Banter ora apa-apa. Al matlubu iku perkara sing disubreh fi aqaidil imani ing dalam pira-pira akidah iman. Wa qad sabaqa. Lan teman-teman dingin fi awalil kitab ing dalam kawitane kitab apa bayanuman jelasno rusul man bimakna rusul jong. Yajibu kang wajib apa al imanu iman bihim kelawan ikilah man tafsilan kelawan tafsil waman lan rusul yajibu man bimakna rusul yajibu kang wajib apa al imanu iman bihim kelawan man utawa bihim kelawan rusul ora apa-apa bihim kelawan man ijmalan kelan ijmal wal aula utawi kang luwih utama iku adamu hasrihim ora anane ngringkes man yajibu mau fi adadin ing dalam wilangan kama kaya perkara yusyiru kang merohake bihi kelawan ma apa qaulul musannifi qaulul musannif di ing pengendikan jami ar-rusuli fa inna mongko sak temene qaulul musannif iku yu'dinu merohake apa qaulul musannif di jami ar-rusuli bi adami ma'rifati adadim kelawan ora anane ngaweruhi wilangane rusul qauluhu fada hawa qaumin wa idza arafta nalikane weruh sira anar ilsala ing sak temene irsal ngutus utusan miku minal jaizi setengah sanging perkara sing jaiz al akli kang bangsa akal fi haqihi ta'ala ing dalam hak Allah ta'ala wa annal imana lan sak temene benerake utawa iman bihi kelawan ikilah bihi wa anal imana bihi kelawan irsal wajibun iku wajib. Jadi fada mula mongko ninggalo sapa sira angka sanging sira hawa qaumin ing kesenengane kaum Mu'tazilah wal muradu utawi kang den karepno bihawahum kelawan hawahum bihawahum kelawan kesenengane ikilah kaum iku muhwihim iku perkara kang jegurake kaum marang kerusakan. Iku perkara kang jegurake kaum marang kerusakan. Jadi yang dinamakan hawa nafsu itu sesuatu yang bisa menjerumuskan kamu, menjatuhkan kamu kepada kerusakan. Nah, hawa nafsu itu seperti itu. Wa huwa utawi iki wa huwa utawi ikilah al murad bihawahum iku ma perkara iktaqadu kang padha nekodake sapa ikilah Mu'tazilah hu ing ma minal i'tiqadi bayane pira-pira i'tiqad al batilati kang batil alati kang zayyana kang maes-maesi ku asline elek terus dikei sesuatu sing iso dadekno apik iku jenenge maes-maesi kaya wong wedok senengane pepes asal elek terus gara-gara wedakane sakilan terus akhirnya menor rodok kileng. Nah, itu jenenge maes-maesi asal elek. Nah, nek wong wedok kan gak pede, cara metu kan mesti wedokan blok-blok ngono ya. Wedokan blok-blok. Iku jenenge maes-maesi. Nah, sing alami. Jadi ndelok wong wedok sing alami ora usah sing aneh-aneh. Zayyana kang maes-maesi ha ing ikilah allati sapa asyaitonu setan lahu maring kaum. Wal hawa utai lafat hawa bil qasri hale diwaca qasr pendek indal iktlaqi ing dalem nalikane dimutlakno iku yan sorifu iku nrimo kaengokake ilal maili apa ikilah hawa sing bil qasri ilal maili maring condong ila khilafil haqqi maring nulayani perkara sing hak ghaliban ing dalem lumrahe. Jadi lafat hawa cong diwaca qasr pendek hawa. Nek hawa panjang hawa iku maknane awang-awang. Nek qasr yaitu secara mutlak ketika diucapkan lafat hawa itu tertuju langsung insiraf kepada apa? Sesuatu condong sesuatu condonge sesuatu ning gene apa? Perkara sing nulayani hak. Jadi condong nih gini perkara sing nggak bener. Jadi hawa itu apa? Hawa nafsu. Ya makanya secara mutlak hawa itu apa?
yaitu kecondongan pada sesuatu yang tidak benar. Nah, golipe kayak ngono. Golipe kayak ngono. Nahwu iku nahwu ay wadzalik iku nahwu wala tatabil hawa. Aja nuruti sira al hawa ing hawa nafsu, kesenengane nafsu. Wala tatabil hawa fayudillaka an sabilik. Maka akan bisa menyesatkan kamu hawa nafsu itu. Nek terusane ayat kan ngono. Fayudillaka an sabilik. Dadi wala tatabil hawa fayudillaka an sabilik. Dadi ketika kamu mengikuti hawa nafsu, maka akan hawa nafsu tersebut akan menyesatkan kamu. Sumia diarani opo al-mail ilal khilaf ila khilafil haqi hawan ing hawa. Li anau karana sak temene iki la apa? Li anau karana sak temene al-mail ila khilafil haqi iku yahwi. Hawa yahwi huwiyan. Nek hawiya yahwa hawan fahuwa hawin wa dzaka mahwiyun. Beda lho, Cung. Nek hawiya yahwa hawan iku maknane seneng, kesenengane nafsu. Nek hawa yahwi maknane temurun ceblok tiba huwi. Masdare huwiyan. Masdare hawan karo huwiyan beda. Ya. Lah, alafat yahwi ya. Iki mutaadine iki nggawa ila jong biasane. Lah nek kene kok bisa hibihi. Kok gunamu ana apa? Yahwi terus ana biak bae. Oh, ngene, Cung. Kaidahe ngene lho, Cung. Dadi kaidah ziyadah karo kaidah mansub binazil khafid iki cara aku ki walian, Cung. Ngene ya pokoke. Dadi mutaaddi karo ora itu kan harus lihat ning kamus karena itu berhubungannya ning ngene istimal ning ngene Arab. Ning kamus kok gak ana. Hawa kok mutaaddine kok ujug-ujug ba. Berarti ini maknanya nanti ilah berarti. Maknanya pakai ilah. Atau sesuatu sing asale kok memang gak ono terus dianakno, maka ini akan nanti terjadi ziyadah. Sesuatu sing ora ono ternyata diadakan, maka ini nanti akan ada ziyadah. Nanti kaidahnya akan dia itu huruf itu akan ziyadah. Tapi sesuatu yang harusnya ada, kok tidak ada, ini nanti kaidahnya menjadi mansub binaswil khafid. Jadi sesuatu yang harusnya ada, kok ternyata tidak ada, iki engko dadi kaidahnya biasanya mansub binaswil khafid. Tapi sesuatu yang harusnya tidak ada, kok malah ada, maka itu biasanya ziyadah. Kayak nganu, Cung. Ya, hapus, Cung. Ini tak contoh nih. Kayak ini gini Fathul Mu'in ya. Sing tak pinggirno, Cung. Kayak ini Fathul Mu'in piye kira-kira nih. Sing awal lho, Cung. Wallahu ora ngono deh. Iya ya. Ora ngono kok. Sing contoh sing gampang lho mesti. Sing ning Fathul Mu'in ono.
Sore ini. Oh, kuali aku. Wa ana as'alu Allah al-Karim al-Mannan. Langsung ya. As'alullah al-Karima al-Mannan. Terus ayya umma bihi, terus al-intifa. Kira-kira ning ngene sembuh. Oh ngene. Insyaallah ngene tak cek. Bener. Iki sing kualik ning kene. Al-intifa'a bihi ya. Oke, contoh sini Fathul Mu'in sing ana ya. Jadi utawi ingsun iku nyuwun Allah ing Allah, sifate Allah al-Karima, al-Mannana kang akeh, al-Karima kang lomo, al-Mannana kang akeh paring apa? Akeh paringe. Ayya umma. Jadi ayya umma al-intifa'a. Al-ayya umma al-intifa'a. Ayya umma ing. Jadi maf'ul keduane lafat sa'alah. Ing yen to nyumerambahna sapa Allah. Al-intifa'a. Jadi jadi ayya umma al-intifa'a. Iki asline iki mutaadine iki nggawa bak, Jong. Iki jenenge al-intifa'a. Macane kan al-intifa'a. Kelawan ngalap manfaat. Ini jenenge ini sebab mutaadine ya umma iki nggawa bak. Nah, iki biasane mek mutaane nggawa bak berarti ini jenenge terkait mansub binasil khafid. Lah lil khassati ya iki sebenarnya iki gak ono. Iki sebenarnya iki gak ono. Lam jar iki gak ono. Ngene iki jenenge zaidah. Lame mesti lam zaidah. Al khassata kelawan ngalap manfaat al khassata. Nyumrambai al khassata ing wong sing umum. Jadi iki dadi maf'ul bih asli. Ya, maf'ul bih asli wis. Jadi lame iki lame zaidah. Iki bae iki jenenge mansub binasil khafid. Dadi sesuatu sing harusnya ada kok dia dibuang, iki kok dadine mansub binasil khafid. Tapi sesuatu sing harusnya gak ono, iki kan harusnya kan gak ono, al khassata kan. Terus dianakno iki jenenge zaidah. Dadi zaidah iki titenane ngono. Dadi zaidah iku nggawa kaidah Arab. Jadi zaidah iku titenane ngono, Jong. Dadi zaidah iku titenane ngono. Sesuatu sing harusnya tidak ada terus dimunculkan. Engko zaidah. Jadi engko delok ning i'anah lah ngono. I'anah juz 1 ta, kok. Delok. I'anah juz 1, Jong. Delok ya. Oke, eling ngono aku soalnya. I'anah juz 1, Jong. Seneng kene lho. Nanti ra ono. Ra ono. Lho, piye lho, suwe iki wis. Iku contoh sing apa? Sing ning kene Fathul Mu'in, sing mesti sing ono lho, sing biasa ya. Ya aku maknani ngono biyen kok. Ayya umma ing yen to nyumrambahi apa al intifa'u intifa bihi kelawan syarah al khassata ing wong kang khusus. Bener maknane iku padha. Al khassata tak dadekno ing ya kan? Al khassata ing
Al-intifa'u. Iki iso loro. Al-intifa'u iso al-intifa' kelawan ngalap manfaat. Al-intifa'. Nek aku pertama mubtad fa'ile yaum iso wajah loro. Wal intifa' mansubun bi isqatil khafid. Jadi asline as'alu ayya umullah bil intifa' bisyarhi al-madhkur al-khassah wal ammata ya. Jadi ya as'alu ayya umullah bil intifa' nyuwun ingsun ayya umma ing yen to paring umum sapa Allah bil intifa' kelawan ngalap manfaat bisyarhi al-madhkur al-khassata ing wong sing khusus. Jadi maf'ul. Jadi zaidah iku gampangane ngono Jong iya Jong. Dadi eling-eling pokoke zaidah karo ora iki kowe kudu teliti ning ngene mutaaddi karo lazime la mutaaddine nggawa apa. Wis mau ya piye? Sesuatu sing semestinya tidak ada kok diadakan itu nanti akan menimbulkan konsep zaidah. Sesuatu sing harusnya ada kok dibuang itu nanti biasanya jadi mansub binasil khafid. Ngono Jong ya. Bisa hibi maring wong sing duweni hawa finari ing dalem neraka. Jadi hawa nafsu Jadi hawa nafsu itu, kesenangan nafsu itu akan menjatuhkan orang yang mempunyainya ke dalam neraka. Wa min ghairil ghalibi lan iku sangking sing ora ghalib. Mau kan ana sing ghaliban, ana sing ora ghalib. Itu ghaliban iku hawa pokoke nuruti kesenengane nafsu sing elek ngono lho. Jadi hawa iku ning ngene perkara sing elek. Ana sing ora ghalib. Qaulus Sayyidati Aisyata utawi dawuhe Sayyidah Aisyata radhiyallahu anha lahu maring Kanjeng Nabi. Ma'ara ora ningali ingsun robaka ing pangeran panjenengan illa yusari'u angin rikatan cepet-cepet sapa robbaka fi hawaka ing dalam kesenangan sira hawaka. Lah hawaka kan enggak mungkin to kesenengane Kanjeng Nabi nulayani ning ngene khilaful hak kan enggak mungkin to, Jong. Condong ning ngene khilaful hak kan enggak mungkin. Berarti hawaka iki maknane kesenengan sing apik. Wa qati tulakolan terkadang diucapno apa hawa ala mutlaqil maili ing atase mutlake condong. Wis iso mutlake condong fa yashmalu mongko mencakup mengku apa hawa al maila ing condong lil hakim maring hak wa ghairi lan liyane hak. Wa amma bil madi anapun utawi hawa kelawan diwaca dawa hawa bahwa mongko iku utawi al hawa bil mad ma iku perkara bainas samai kang tetep ing dalam antarané langit wal ardi lan bumi yaiku awang-awang iku hawa iku. Wa qalu bihim qad la'iba bi alifil itlaqi kelan alif itlaq ora alif tasnia lho la'iba iku ora alif tasnia tapi alif itlaq kanggo ngepasno ning ngene nadhom dawakno nadhom ngepasno not suara wa qad tala abalan teman-teman gawe dolanan apa iki la hawa bihim kelawan kaum la bi ghairim ora nganggo dolanan liyane kaum hatta auqa sehingga numibakno apa hawa hum ing ikilah kaum fil bid'ah ing dalam pira-pira bid'ah wal ma'asi lan pira-pira maksiat awil kufri utawa kufrur. Fa aujaba mongko majibna sop arsala ing ngutus utusan sapa ba'dum sebagiane ikilah kaum kal mu'tazilati kaya dene mu'tazilah wal hukama lan pira-pira ahli hikmah wa halalan muhala apa ngarani muhal hu ing irsal sapa ba'dum sebagiane ulama kasamaniati kaya dene golongan samaniyah wal barohimati lan barohimah. Insyaallah engko rainan kok ngaji jurumiyah, Cung. Tak lesi jurumiyah tenan kok. Sing gak mulih tak lesi jurumiyah tenan. Kudu iso tenan bar tak lesi tenan kok. Wojaki tenan jurumiyah ya. Jurumiyah aja. Didata Kang. Sing wis nganu kok soalé peseno kitab kok. Ya, ngaji jurumiyah. Wes jurumiyah. Ya.
Aku lagi pesen kitabe nganu barang kok. Pesen kitabe Syekh Amin Al-Harori sarae Mukhtasar Jidan, tapi lembuaran sih. 2 jilid. Engko tak lesi jurumiyah. Lesi jurumiyah, yo. Lesi jurumiyah. Prainan ku jurumiyah, mutamimah, les khusus nahwu. Yo, oke. Yes, enak. Ngaji. Wallah alam. Loh, sing bijine anak-anak wis nduk biji to, Rong? Endi? Kang Avanti bijine apik ta, Lak? Delok ile endi? Delok lho iki wis disiapno pentong ngene kok. Delok endi? Delok ya jongkor rene. Lho, piye tau dijamoni sik ra